Enggak ora kuwi. Enggak. Sungguh kalau kuwi lho. Apa gak awas ini? Enak ya? Enak kurang? Enak. Lek mau ini tak kue ini. Aku mau kuwi. Sedang untuk ya. Nah, ngakeh telo. Awake tim koyo minul. Kino-kino. Tolak telepon tetak karo kadelan tak warani. Tak iko enak ngono. Rampung to. Maring suwi ya ngomong. Rung isom paling. Tapi wis semudan ini isom pun deh. Tapi ora akeh sih. Bisa lihat bangunannya. Mas tak mau orang batu. Itu terang deh kok Erik, deh. Terang yang nggak hujan di. Ini kali kan anu. Dila terang numpak ninja apa-apa lek yang musim hujan ngetak ninja kelebihan banyu. Kapilator. Ki mung wong pawon sing ranyang sapa? Di Paranyang. Budi Patranyang. Ngaji. Hah? Ngaji. Oh ngaji. Heeh. Weh, tak senenane engko ya. Ngaji pe ngaji. Oh, ngene kaji pre. Heeh. Kok ero? Oh, Oh, ceritanya ngene kaji pre ngaji mbok di Patranyang. pembantukan ada pengajian. Terus enggak sing ngarepin sing ra kerja sapa? Pasuannya. Hah? Pasuannya. Mbah Jul. Ranyang. Wong iki ora nyang Mbah Jul. Ngaji. Ya. Mana Andi? Heeh. Wong ning Andi pengajian. Heeh. Ya aku ora ro. Tolap telepon enak ta koyoke? Enak pra kuwi? Njikokne sapa lho, Bang? Masiko. Oh, Mas Riko njikokne. Jangan ada moto. Lah marim nyandi kok sing njikokne Mas Riko? Ayo babu. Babu Kamar. nang kamar. Apa kesel Pak Arim? Pasal. Masakne wong akeh Bang. Wis. Tolap telep. Kita enak le banget. Tolap telep duduk mamsik sing ganteng. Ya ngono aja ditinggali. Lek penak dopeni ngene iki ya mening. Aduh sapa ra, Mang? Aku. Esuk mung nyapu ta? Hah. Nyapu. Aku kawas sambutnya. Rambutnya wis keramas. Saya sambut. Saiki wis rasa digunting-gunting kelabang-kelabang, rambutnya ngono wis koyo polisi. Mening. Rambutnya wis mening ngono kuwi iki. Oke. Coba anti kayak Cinderella Barbie Kumalasari ngono. Dina apa ki, Bang? Dinane apa ki, Bang? Cuma satu. Jumat satu. Kamu bisa ada bantu nanti ya. Lah nek jeket endi? Eh. Ya dombe. Kok lentek omong Mas Tapo kuwi botole kok tak paringin nih. Mas Tapo tuku neh ya kan. Nanti ada bantu. Ya kae aku tuku. Ya Kipas. dus-dusan. Nek jangan kipas kuwi. Kipas semua ya. Botole apik ya. Tuku 5 dus 6 dus aku tuku neh tapi urung teko. Ya wes mangan sik aku tak bakul sik ya.